Iki nyilati usus bola. Prosesnya ngene iki. Dadi disilati ngene iki ususe. Silat kok ne jiting. Bar kuwi dikumbah terus digulung. Coba tak gawe video panjang iki. Saya ora ngerti ben ngerti lho, iki silat karo biting. Dadi ning ngene iki resik. Silat. Usus ayam, pembersihan usus ayam. Oh. Warek ini gelis dadi ini. Dadi iki sing ora ngerti ben ngerti, kita dudoi. Sing wis ngerti rasa. Sing belum tahu ae. Mau nek mbleh pitik Jawa ya carane ngene iki, silat nganggo biting. Dituncepke. Cepat. Seperti ini. Nah ini kan penak. Ini cepat. Mung pirang menit ya rampung. Pitik usus 20 paling pirang menit ya, 5 menit. Mungkin rampung 5 menit. Ya nek sing mbleh ayam ya carane ngresiki usus ngene iki nek sing mbleh ayam. Seperti ini. Mun es dingin iki terus diresiki dikumbah, gulung. Sak gulung ora setengah lho. Ati ki ora larang, ora murah. Puluh-puluhan tahun sakmono kuwi regane. Wong sing ndelok video iki ndang praktek mbleh pitik ayam kampung terus disilat ngene iki yo. Ayam kampung. Nek ayam kampung ususe gak dawa bolo. Cek dawa ayam boiler utawa ayam potong ngene iki dawa nek 2 meter wis dawa usus. Lah 1 meter punjul. 1,5 meter eneng, sing 1 meter ya eneng iki dodo iki lah. Dodo. Carane ngene iki lho, usus apa jenenge silat karo biting dituncepke.
Kita tak masih enggak. Wis selesai. Selamat menonton.